Durupa among ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel langgung tan kena tinumbas arto Siro
kang sun antepi mapan ing kedaton ati enggal sun kandeng astamu sun piniji dadi sisihing ragaku Doni mas sun antu janjimu boyong aku ning kedaton atimu panjaluku ojo citra ing janji mung karo aku nganti tekaning pati. Aduh nimas jantung atiku tresnamu mung lamunan semu nyawang indah esemu gawe sengsamatiku Janji sutri so hati mangu tinggalkan dengan astaku roce kesekianku Kedani masira kang sun antepi kedaton ati enggal sun kandeng astamu sun piniji dadi sisihing ragaku sun atu janjimu boyong aku ing kedaton atimu panjalukku ojo citra ing janji mung karo aku ati tekaning pati. Jane sun tresno sliramu ananging ati mangu enggal gandeng astaku angroce kasetyanku Tadi sisi rogoku sun antu janjimu boyong aku ning kedaton atimu panjalukku
aja citra ing janji mung karo aku nganti tekan ning pati adoni masira kang son tepi mapane kedaton ati enggal sun kandeng asamu sun biniji tadi sisi ragaku sok yo atur sugeng dumateng kang samya dadang amriksani badan kula wujud jaman malang sampun ngantos samya jingklok mangke muda mesengereng kula dumateng kang kakang putri setya muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun bumi pangaksama kula iki lare saking mutiara riba dereng saged tata lan nudana negara sanyata saged mung lunga sapa upados upajiwa milanipun sedaya para desa Kampung Putri Sapa Muda sedaya sinambi mirsa kawula kang rupane boten tata najan ala rupa kula nanging tasih golongane santri sayekti sawak sami anglampahi kesenian warna-warni sampun cekap pangkatos atur putri saya sakit sak nolanggaira sedaya sinambi mreksa kawula sing rupane boten tata Kerajakan Banyuwangi Raina wengi sing tau sepi alah iyong alah iyong lan wadon hanekani ngilangaken susah ing ati lunggah ning pasir
pasiran sambur-samburan keredoan ala iyong manuk-manuk seliweran lanang wadon uber-uberan cok. Jagat sepi ala iyong ala iyong wadon bilang nganggon susah ning ati bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng sasir-siran ambi kandengan bening asli Banyuwangian ala iyo sikat sulit iyo Keraja kan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi wadon hanekani ilangaken susah ing ati lungguh ring pasir pasiran Kandeng pesisir kerajakan bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng sir-siran ambi kandengan
iyo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab wektu iki kanggo maringati Isra Mi'raj Nabi Muhammad kang suci lan kabeh kancaku yen pinaju lagu kudu lagu-lagu kancane bersatu aja sesunggaran kudu sing aturan mundhak kaya kewan wong rebutan pangan aja padha gelo aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane Allah najan rupa Allah nanging rasembata mila dipilolo kancane pemuda ajan kula niki rupa amandeni nanging isih santri mula aja wedi mung weli kawula dateng para mriksa sampun sami nyadat mangke ndak maksiat atos sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun pangarsama pada bulan Rajab bulan yang besar sekali pada bulan Rajab bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam memperingati karena waktu ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad guna Nabi wa alihi wa sahbihi ada mari kita bersama diperingati pada mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi jika tidak hormat akan dapat godong besi tetapi yang hormat diberi amal yang suci sapa wong urip kang ora gelem memperingati sapa wong urip kang ora gelem memperingati Maring Mi'raj Muhammad Nabi kang maha suci besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni besok yen wis neraka selawase ora mati bila waktu ini aran hari Rajaban bila waktu ini aran hari Rajaban kanggo maringati Mi'raj Nabi akhir zaman ajan rupa kewan kudu melu perayaan supaya ne akhir bisa entuk karahmatan wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru sebab wis mangsane kita barisan maju kula ingkang alon aja nganti do kesusu ndak ora percik serta maneh dikebuyu kados sampun cekap kagetados atur kawula kados sampun cekap kagetados atur kawula kula badhe kantos critane urip ning donya pramila yen tepat nyuwun gunging pangaksama sedaya prakanca pamudi saking mutiara riba
salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima salat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Enak. Co. Zamane wali songo nyebarne agama Islam ingkang mulya uga direwangi angarep koso liwat sentilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ingkang mulya elinga kenemo koso aja dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Zamane wali songo nyebarne agama Islam ingkang mulya uga direwangi angarep koso lewat sembilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Zamane wali songo agama Islam ingkang mulya uga direwangi angarep koso lewat sembilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling kang marang kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Pemuda-pemudi sing rupane ala aja ngololo awet tunggal bangsa beraya
Wilakara rawuh kakung saha putri karsa amresani rupa kula amedeni ayo para kanca padha supa-supa supaya gembira kancane pemuda padha sampun cokak lagu-lagu kula kok menawi lapat nyuwun gunging pangesama. Iki piye iki piye iki piye sendeleng apa tra sing dipikir ora rumangsa iki piye iki piye iki piye sendeleng apa tra sing dipikir ora rumangsa. Warunge dibuka ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyamblang tenan wedak rondene motor remang-remang manis-manis belayane sandal ngapatra ngeser ora bisa nggawa semane bakule gawe bingung atiku sing dipikir ora rumangsa warunge dibuka ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyambut tenan wedan rode manis-manis belayane sendel ngapatra gasir ora bisa bakule gawe bingung atiku liriane doa-doa jalari mriyang awakku iki piye iki piye iki piye sendela apa terus sing dipikir kok ora rumangsa iki piye iki piye iki piye
patra sing dipikir ora rumangsa. Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca eran-eran kawula ingkang miturut agama. Ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan hormatono bareng mirati Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta pemuda fatayat padha giat nanggone menghormat marang yase Nabi Muhammad. Nanging wong urip ra gelem menghormat desa yen ana akhirat bakal keparingan seksa lanat yen neraka kang kuat. Nanging si padha gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati dikanjar suwarga kang edi. Paling natina indomil Islam iku dawuhe pangeran Munggu Gusti Allah Islam iku dadi lakoni tenan. Mila sedulur kang samya mriksa netep ana ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalem Quran marang dawuh ya pangeran. Mila sedulur kang samya mriksa mugi kalten titano agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajibannya. Raga kang kajiret tresna lina litali ing jiwa kekandrung parasmu Ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumane wong liya aturan aku yen diganti sliramu nanging atiku wis tutu tuwemu. Oh Gusti tansah krungu apa panyuwunanku muga kowe ingkang entuk hatiku. ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa.
nanging apa tak lakoni Ojo, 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 kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Aku tinggal di siramu nanging hatiku kudu duwemu panyuwunanku muga kowe tegal entuk gantiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa Basane kembang motor ana ning atiku kudu aku sing duweni hatiku lara perkara sang tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa lilane aku sumanding wong liya ora gampang nopo lakoni iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni Gusti tansah krungu apa panjenenganku muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak